sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam ala jamil anbiya musayyid wasyhadu waslikin wa rahmatul yatim wal qur'an yatim son kebesasan akhirnya Masai masabi majwaji madrati masuk mapurin anda suka ilahim yang semata rakyat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus Haddasana Muhammad bin Basyarin. Haddasana nyeritani ing kita sapa Muhammad bin Basyar, Imam Muhammad ibnu Basyar. Haddasana nyeritani ing kita sapa Abu Asim, Imam Abu Asim, namine Abdhahak tapi julukane Abu Asim. Ini termasuk diantara gurunipun Imam Bukhari, namanya Abu Asim. Ulama besar, orang yang sikoh, yang adil, sehingga Imam Bukhari juga meriwayatkan dari Imam Abu Asim. Namanya Abdhahak. Julukane An-Nabil. An-Nabil niku maknane orang yang agung atau orang yang besar. Atau napa kok dijuluki An-Nabil? Sebagian dawaken ingkang juluki niku gurunipun kiambae gadah guru namine Ibnu Suret nggih, Ibnu Suret. Waktu niku Abu Asim niki termasuk tiyang Persia. Jadi pas wekdal niku teng daerah Abu Asim niki mboten biasa enten gajah. Biasane kendaraane kan nggih unta, jaran. Pas niku enten gajah lewat daerah, sehingga kabeh murid-muride Imam Ibnu Jurayj niku padha metu pengen roh gajah. Lah Imam Abu Asim mboten tumut medal. Ditekoki kali Ibnu Jurayj, kowe gak melok-melok pengen roh gajah. Kata Imam Abu Asim niki, engkau tidak ada duanya dibandingkan dengan gajah itu. Aku lebih tertarik melihatmu daripada melihat gajah yang di luar. Sehingga oleh karena itu dijuluki An-Nabil, orang yang agung. Tapi sebagian riwayat ndawuhaken An-Nabil niki maksudnya orang yang besar. Lah besar napa nih? Enten kang ndawuhaken keranten Abu Asim Dhahak niki irunge niku gedhe. Mboten kaya lumrahe irunge wong. Saking gedine nggih. Kiambake pas tasik pertama nikah, ngasih Joko terus nikah pertama niku. Teng Arab kan tiang putri kan cadaran. Jadi cadaran tertutup. Pas pun bar ditemokne nang kamar, kiambake ajenge ngambung bojone niku, irunge nemplek. Rumangsane bojone niku munine ngeten. Jenengan niku lho sikute mbok ya didohne saking mriki. Mosok nemplekne sikut. Terus Abu Asim iku duduk sikut iku irungku. Saking gedine niku dadi perasaane bojone kaya sikut. Ya An-Nabi niku wong sing gedhi irunge. Tapi seorang ulama besar. Kok teng Arab niku biasa, ndamel julukan niku biasa. Mboten kados teng mriki. Haddasana nyeritani nang kita sapa Azrah. Azrah bin Sabitin qala.
ngendika sapa Imam Azrah haddatsani nyeritani ingsun sapa Ilba Ibnu Ahmar. Ilba ini seorang tabi'in. Ibnu Ahmar al-Yaskuri kala ngendika sapa Imam Ilba haddatsani nyeritani ingsun sapa Abu Zaidin sahabat Abu Zaid ini sahabat rupane Amr bin Akhtoba al-Ansori kang bangsa suku Ansor. Kala ngendika sapa Abu Zaid kala ngendika li maring ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Kanjeng Nabi ngene, iki sampai cerita. Kanjeng Nabi ketika aku madhep Kanjeng Nabi terus langsung ngendika nyang aku. Ngendikane Kanjeng Nabi ngene, ya Aba Zaidin. He Aba Zaid, udunu mareka sapa sira mini saking ingsun. Famsah mongko ngusapa sapa sira dhuhri ing geger ingsun. Loro Kanjeng Nabi niku ngendika, kowe nyedheka terus usapen gegerku. Menurut riwayat Abu Zaid niki sowan Kanjeng Nabi memang pengen semerap khatamun nubuwah untuk menambah keimanane. Kiambake nggih yakin lek Kanjeng Nabi niku nabi akhir zaman utusan Allah. Nah di antara tandane niku gadah cap kenabian. Sehingga kiambake niku pengen semerap. Nanging sik dibatin. Begitu melebet Kanjeng Nabi pun semerap. Dengan kemakrifatan beliau, kemakrifatan Kanjeng Nabi, kiambake pun ngerti napa karepe Abu Zaid sehingga langsung ketika ningali Abu Zaid niku Kanjeng Nabi langsung ngendika udnu nyedheka rene usapen gegerku. Famasahtu mongko ngusap sapa ingsun. Riwayat sakderenge ngusap niku Kanjeng Nabi ndongakne Allahumma jamilhu wa atim jamalahu. Teng riwayat lintu ngoten. Dadi Kanjeng Nabi ndongakne Allahumma jamilhu wa atim jamalahu. Wahai Allah, jadikan orang ini seorang yang tubuhnya itu indah dan jadikan keindahannya itu langgeng. Sehingga ternyata betul sahabat Abu Zaid itu tiangnya memang gagah, ganteng, dan kegantengan kegagahan itu terus berlangsung ngantos tuwa. Piyambake niku usiane ngantos 100 punjul. Niku nggih rambuté uwane namung saithik tur mboten keriput. Jadi kegagahan kegantengane tetep mawon. Maka ditungani Kanjeng Nabi Allahumma jamilhu wa atim jamalahu. Akhire kaen ngusap gegere. Pamasah tu mongko ngusap sapa ingsun dhuhra ing gegere Kanjeng Nabi. Dadi pas sahabat niki ngusape king jaba. Mboten mlebet napa? Mlebet pakaian Kanjeng Nabi mboten, tapi king jaba. Fawaqat mongko tumiba apa asobi pira-pira driji ingsun alal khatami ngatasi cap kenabian. Pasan digrayai enten sing rodok menonjol. Lah niku pas stempel kenabiane Kanjeng Nabi. Kulo tu ngucap sapa ingsun. Ingsun iki ingsun Ilba nggih. Tabiin sing diceritani kalian Abu Zaid sahabat niku wau. Wa malan iku apa al khatamu ta cap kenabiane. Nah, sing diceritani niki wau kali Abu Zaid nggih niku Ilba, Imam Ilba tapi niku diceritani tangklet. Nah, terus cap kenabiane terus pundi modele? Kala ngucap sapa? Kala ngendika sapa Abu Zaid, sa'aratun yaiku pira-pira kang anduweni pira-pira rambut, mustami'atun pira-pira kang kumpul. Jadi kados suatu sing menonjol, sing enten rambut-rambute sing mengumpul, sing boten arang-arang tapi rada ketel. Jadi kados andeng-andeng sing memanjang, sing agak besar, daging menonjol, terus enten rambut-rambute. Nah, kadang warnane niku kados andeng-andeng ireng, kadang warnane niku hijau, kadang warnane niku abang kados daging sing abang ngoten niku. Ucap kenabiane ngoten niku.
Sa'aratun mustami'atun, sesuatu yang memiliki bulu-bulu sing mengumpul. Jadi ini modelnya ngoten niku wau. Ah, teng napa nggih? Teng kalangan tiang Arab niku pun enten ujar-ujar mulai zaman jahiliyah riyin, wis mulai zaman riyin pun enten ujar-ujar tiang niku lek gadah andeng-andeng sing teng geger bakale akan mengalami kesulitan sing kathah dan niku juga dialami oleh keluarganya dan dia akan meninggal dalam keadaan diracun. Nah, cap kenabiane Kanjeng Nabi ini kan dalam kondisi tertentu kan kados andeng-andeng ning rada ombo enek rambuté. Jadi wong lek duwe andeng-andeng terus enek rambuté sing manggon teng geger nek cara wong Arab. Nipun pun dadi ujar-ujar teng Arab niku bakale banyak mengalami kesulitan dalam hidupnya dan itu juga dialami keluarganya dan meninggal akibat racun. Kanjeng Nabi niku kan cap kenabiane kaya andeng-andeng. Tapi rada ombo. Nah, ternyata nggih ngoten niku. Selama uripe kan Kanjeng Nabi mengalami banyak kesulitan. Gangguan wong kafir, gangguan saking musuh-musuh Islam lan sak teruse. Mulai awal dakwah ngantos kiyambake sida kan tetep angsal gangguan, baik dari kafir jahiliyah, tiang Yahudi, tiang Nasrani lan sak teruse. Ternyata benar walaupun ini berbentuk cap kenabian tapi kan mirip kalian andeng-andeng. Nah, terus kesulitan itu juga dialami keluarga-keluargane Kanjeng Nabi. Putune Kanjeng Nabi Sayyidina Husain akhirnya kan terbunuh kali Yazid. Keluarga-keluargane Kanjeng Nabi sing lintu nggih melok napa? Melok kenging getahe. Ketika Kanjeng Nabi mendakwahkan diri sebagai nabi, keluargane Kanjeng Nabi sing lintu kan dadi cemoan wong-wong Quraisy. Iki keluarga Bani Hashim enek sing nganeh-nganehi, ngejak nyembah sing ora disembah karo mbah-mbah buyute mbiyen. Nah, sehingga keluargane Kanjeng Nabi niku nggih mengalami kesulitan seperti yang dialami Kanjeng Nabi. Nah, menurut riwayat Kanjeng Nabi niku meninggal nggih akibat dari racun sing pernah dilakukan oleh wong Yahudi. Ingeten. Riyen kaum Ansor niki mengikat persekutuan kali tiyang Yahudi diantaranya Yahudi Khaybar. Khaybar niku tanah kali Madinah niku kira-kira kacek 100 kilo lebih lah. Khaybar niku mengarah ke Syam, ke Syria. Lah antara kaum Ansor kali tiang Yahudi Khaybar niki terikat sebuah perjanjian untuk tidak saling mengganggu. Tapi suwi-suwi wong Yahudi Khaybar niki berkhianat. Dia ikut merongrong kepemimpinan Nabi teng Madinah sekaligus tiang Khaybar ini membantu tiang-tiang kafir Quraisy Mekah. Lalu terbelah berkhianat. Dan mboten namung sepindah mawon tapi bolak-balik. Akhirnya gelem mboten purun kaum Ansor wong Islam sing teng Mekah sing diuwe Nabi perang kalian tiang Yahudi Khaybar. Nah, dalam peperangan setelah berlangsung beberapa hari, bahkan saya mengatakan sampai 1 bulan lebih, akhirnya tiang Khaybar niku kalah. Sehingga Khaybar takluk menjadi jajahan, menjadi wilayah Madinah. Nah, kekalahan tiang Khaybar niki menyisakan dendam beberapa masyarakat Khaybar.
Di antarane enten tiang putri iku sing dendame mboten karu-karuan kalian Kanjeng Nabi. Merga Khaibar ditaklukne wong Islam di bawah pimpinan Kanjeng Nabi. Dan kiyambake bojone, anake, dulure enten sing meninggal dalam peperangan Khaibar. Wong Yahudi kan pinter-pintere wong. Nah, kiyambake ngoten niku ora menampakkan susah, tapi malah memberikan ucapan selamat teng Kanjeng Nabi. Jadi seakan mboten mengalami napa-napa. Terus kiyambake maringi hadiah teng Kanjeng Nabi masakan kambing. Kamas kambing sing niku pun diwai racun sing kerase mboten karu-karuan. Cara wong niku nyenggol titik mesti meninggal. Akhirnya dihidangkan teng Kanjeng Nabi sebagai napa niku ucapan selamat Kanjeng Nabi saged menaklukkan Khaibar. Nah, ketika Kanjeng Nabi dahar pas nyuwil pun dugi dipamah ngoten niku. Daging sisane niku wau muni teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pun diterusne. Kula niku enten racune. Nah, termasuk mukjizate Kanjeng Nabi. Sing dianggap mukjizat niki luwih luar biasa daripada Nabi Sulaiman sing saged omong-omongan kalian semut. Semut iso ngomongnya Nabi Sulaiman. Ya pantes semut sing urip ya duwe cangkem iso omong Nabi Sulaiman. Lah niki wedhus sing wis dimasak, wis mati. Kadek sing muni temponge niku. Muni teng Kanjeng Nabi, kula niku enten racune, tapi pun kadang dipamah Kanjeng Nabi. Terus akhirnya langsung dilepeh. Menurut riwayat sebagian sahabat sing mangan niku enten sing sedo. Kanjeng Nabi langsung muni, kabeh aja nganti mangan. Tapi wonten sing kebacut akhirnya sedo. Nah, ketika wong wedok niki akhirnya dicekel, ditangkleti nyapa kowe kok sampai ngeracun Kanjeng Nabi. Jawabe wong wedok niku, aku pengen jajah tenanan iki jane nabi tenan apa ora? Lek pancen nabi tenan, kena racun iki ora bakal mati langsung karo. Tapi lek ora tenan mesti bakal mati langsung. Nah, ternyata betul. Kanjeng Nabi mboten napa-napa. Kali Gusti Allah diparingi mboten napa-napa untuk membuktikan bahwa Kanjeng Nabi betul-betul seorang nabi. Tapi racun ini tetap bereaksi teng Kanjeng Nabi. Beberapa tahun setelah Kanjeng Nabi dahar, racun ini bereaksi teng Kanjeng Nabi. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ajengi sedo niku ngendika teng Sayyidah Aisyah, Sayyidina Anas nginati dawuh bahwa sisa racun niku teng ilate Kanjeng Nabi niku ngecap ireng gosong niku mboten ilang. Terus ketika Kanjeng Nabi ajeng sedo beberapa tahun 3 tahun setelah perang Khaibar, Kanjeng Nabi sedo pas gerah ngoten niku wau ngendika teng Sayyidah Aisyah, ya iki koyoke sisa makanan sing beracun sing tau tak pangan sing biyen diracun karo wong Yahudi. Kaya iki wis nyang urat nadiku sing wis gak bakal iso diselametne neh. Akhire kiyambake Kanjeng Nabi akhire bar niku sedo. Ani kali Gusti Allah racun niku mboten saged membunuh seketika teng Kanjeng Nabi untuk membuktikan bahwa Nabi Muhammad betul-betul seorang nabi. Bab racun niku nggih lek mboten nabi mesti langsung meninggal. Hitungane menitan niku pun meninggal. Kok nabi saged bertahan sampai bertahun-tahun itu berarti menunjukkan bahwa Nabi Muhammad betul-betul seorang nabi karena mati. Ning kali Gusti Allah tetep didadosaken sedo dengan lantaran racun niku wau. Menurut para ulama untuk meninggikan derajat Nabi bahwa beliau meninggal karena orang kafir. Nggih niku diracun wong kafir sehingga status beliau seorang yang mati syahid mergo
perang Khaibar mari terus diracun kalian wong kafir. Kok termasuk mati sing derajate dhuwur niku ketika dipateni kali wong kafir sing memusuhi utawa ketika perang melawan orang kafir yang memusuhi. Makanya Sayyidina Umar ketika ngimami meninggalkan ditusuk kalih Abu Lu'lu' nika sing napa niku tombake beracun. Akhirnya Sayyidina Umar meninggal. Ketika ajeng meninggal piyambake tangklet sing mateni aku sing nusuk aku iku sapa? Abu Lu'lu' iku mukmin apa ora? Oh mboten. Niku tiyange mboten tiyang sing mukmin. Alhamdulillah sing mateni aku dudu wong mukmin tapi wong muslim. Sebab wong niku wong Islam lek dipateni wong kafir sing musuhi niku ndadekne dhuwure derajate tiyang niku wae. Enggak, Kanjeng Nabi nggih didamel ngoten iki kalih Gusti Allah. Jadi Kanjeng Nabi angsal loro-loro nih, mboten langsung mati untuk menunjukkan bahwa beliau Nabi ning tetep meninggali mergo niku untuk lebih meninggikan derajat Nabi nggih niku matine mergo racune dipateni kalian tiyang sing kafir. Hingga ujar-ujar Arab niku ternyata betul-betul terbukti lek wong enek andeng-andengi sing metu rambute yang geger niku uripe kathah rekosane. Cuman rekosane Kanjeng Nabi rekoso sing ndadekne dhuwure derajate Kanjeng Nabi. Sebab seorang nabi ya memang harus mengalami beberapa tantangan. Ternyata nabi niku enak-enakan. Mesti uripe rekoso luwih rekoso tinimbangane para ulama atau para wali. Ya Kanjeng Nabi dawuhaken asadun nas balaan al anbiya sumal amsal fal amsal. Wong niku sing paling abot cobaane, sing paling rekoso uripe nggih para nabi. Ngandhape niku para wali, ngandhape niku para ulama-ulama khos lan saterusé. Sebab wong niku semakin dhuwur derajate nggih semakin kathah cobane. Niku Kola syaratun mustami'atun. Jadi cap kenabian itu berupa sesuatu daging yang menonjol sing enten rambut-rambutnya. Haddatsana Abu Ammar Al-Husain. Rupane Al-Husainu Imam Husain Ibnu Huraisin Al-Khuzaiyu. Haddatsana nyeritain kita sapa Aliun Imam Ali Ibnu Husain Ibnu Waqidin kala ngendika sapa Ali bin Husain hadasane nyritane ingsun sapa abi bapak ingsun. Nggih niku Husain bin Waqid. Hadasane nyritane ingsun sapa Abdullah bin Buraidah. Kala ngendika sapa Abdullah bin Buraidah. Sami tu ngrungu sapa ingsun Abi Buraidah ing Abi Buraidah. Yaqulu ingkang ngendika sapa Abi Buraidah. Abu Buraidah iki sahabat. Ja teka sapa Salmanu sahabat Salman Al-Farisi. Iku sakderenge sahabat Salman iku Islam. Ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khina qadima nalikane teka sapa sahabat Salman Al-Madinah teng kota Madinah bima idatin kelan nggawa rampatan hidangan alaya kang ngase maidah rutabun utahe kurma teles. Pawadoa mongko nyalaken sapa sahabat Salman ha ing maidah baina yati Rasulullah ing dalem antarane ngersani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya Salmanu Salman. Mau te opo hadza iki maidah. Are ngeten. Sahabat Salman iku asale tiyang Persia. Nah, kiambake penganut agama Majusi, jadi sing nyembah api. Kok rata-rata wong Persia niku agamane Zoroaster atau Majusi atau nyembah api. Nah, bapake nggih Majusi. Suwi dinten kiambake pas melampah semerap tiang-tiang Nasrani sing melakukan ritual ibadah salat zaman riyin. Akhirnya kiambake tertarik. Kok sahabat Salman ini seorang pencari Tuhan, cara sakniki pencari Tuhan.
pencari kebenaran. Piyambake mulai rada ragu kalian agamane, mosok geni kok disembah. Nah, ketika piyambake semrap tiang-tiang Nasrani, akhirnya piyambake tertarik dengan ibadahnya. Piyambake belajar tentang seorang rohib, terus niku uskupe lah. Ngantos uskupe meninggal. Ketika uskupe ajeng meninggal, Imam Salman niku mendika lek jenengan iku meninggal terus kula belajar malih teng sinten didudui. Anak rohib sing luwih hebat. Akhirnya pindah teng mriku. Bar niku meninggal didudui malih enten rohib sing luwih hebat. Nah, pas rohib sing ketiga niki piyambake diparingi pirsa kalian rohib niku terus saniki pendetane bahwa benjing bakale muncul seorang nabi yang menjadi nabi penutup. Karena pancen nggih teng napa niku teng kitab-kitab kuno niku pun enten keterangan jelas bahwa benjing enten nabi di akhir zaman. Nah, di antarane ciri-ciri nabi akhir zaman dawuhe rohibe pendeta niku wau, siji mboten purun nrimo sedekah. Kedua, gelem lek sing diwehne niku rupa hadiah. Ketiga, piyambake gadah cap kenabian, stempel kenabian sing manggene teng geger. Niku dawuh pendeta ngoten niku. Arep piyambake penasaran. Sahabat Salman niku menurut riwayat uripe niku usiane 250 tahun. Jadi ketika mlebu Islam niku pun tuwek. Tapi mboten ketara tuwek. Pun 200-an punjul ketika mlebu Islam. Jadi piyambake uripe ke zaman kuno. Zaman Persia menurut riwayat. Akhirnya piyambake penasaran. Dibawuhi pendeta, sok lek kowe menangi nabi ku ya deloken diantarane ciri-cirine ngono kuwi. Nah, manggone dawuh pendeta niku nang panggonan sing akeh wit kurmane, enek padang pasir, enek kurmane, kaya ciri-cirine Madinah niku. Zaman niku jenenge tasik Yasrib. Sakre piyambake patus informasi. Bar pendetane mati, patus informasi daerah sing modeling ini ku ndi. Terus diomongi lek iku daerah Yasrib. Are dhek piyambake pengin teng Yasrib. Tapi piyambake tasik teng Persia zaman niku. Pun pindah teng Syam. Mantun teng Persia, kenal kalian rohib pertama, terus didudui akhirnya kepanggih rohib sing luar biasa sing manggene teng Syam. Zaman riyen Syam niku wilayah Romawi sing meliputi Syria, Yordania, Lebanon, Palestina. Riyen tasik namine Syam. Akhirnya bae penasaran pengen teng Yasrib, mbok menawa wis muncul nabi di akhir zaman. Ya piyambake pados rombongan, mergo kadang tiang-tiang Syam nggih rombongan dagang teng Mekah. Terus ketika enten rombongan piyambake ikut bergabung. Pokoknya pengen bergabung, lek angsal bergabung napa-napa sing digadhahi diparingni. Nah, piyambake gadah jaran, gadah sapi, gadah napa diparingi rombongan niku. Sing penting piyambake saged tumut ngantos dugi Yasrib. Lan delalah sing dieloki niku tiang-tiang Yahudi. Tiang-tiang sing dieloki niku rombongan sing Syam. Nggih. Bahasan teko Yasrib, arep teko Yasrib piyambake malah didol. Didadekne budak. Ternyata dihapusi. Ya wis melok rombongan aku, kok tak terne nyang Yasrib. Bahasan melok niku kalih rombongane sepakat niki dianggap dadi budake. Akhire didol teng tiang Yahudi. Nah, budak niku wis dadi budak, wis diikrar dadi budak, berarti kudu manut tuane. Akhire dituku tiang Yahudi. Nah, bahasan dituku tiang Yahudi, sebuah keluarga Yahudi ketika niku panggonane cedhek kalian Yasrib.
Saking Madinah. Pas teng riku setelah beberapa tahun piyambake mireng saking kabar sing tersebar bahwa ada orang sing hijrah king Mekah sing mengajarkan agama baru sing namine Islam yang mengaku sebagai nabi di akhir zaman. Nah, sahabat Salman iki dereng dari sahabat penasaran. Wah, apa ya iki sing diomongni pendeta. Lah ya wis status dadi budak. Lah makane kemudian kiambake kelingan lek riyen diomongi pendeta bahwa ciri-ciri nabi di akhir zaman mboten purun disodakoi, mboten nrimo, ning lek diparingi hadiah dipun tampi, terus enten cap kenabian dikon. Nah, akhire niki. Ja'a Salman Al-Farisi la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kina qadimal Madinah bima idatin aliya rutubun. Hingga ketika pun asal informasi bahwa nabi sing dimaksud niku namine Muhammad, piyambake patus informasi sing pundi tiyange, ngriki piyambake mbawa hidangan makanan sing teng ngriku enten kurma telesih. Rutub niku kurma sing tasik mateng langsung king wit. Dereng di awet nih, tapi langsung mateng king wit. Fa wadu'a baina yadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seniku dipun paringaken teng ngajenge Kanjeng Nabi. Faqala ya Salman mahadza. Nah niki. Kanjeng Nabi langsung ngendika, "Hi Salman iku apa?" Kanjeng Nabi langsung ngendika, "Ya Salman." Menurut riwayat Kanjeng Nabi kok ngertos niku Salman pada tasik kepanggih sepindah. Menurut riwayat bahwa niku saking mukjizate Kanjeng Nabi, saking kemakrifatane Kanjeng Nabi durung nate ketemu enek wong wae napa niku hidangan ngoten niku wau langsung ngertos lek niku namine Salman. Oh diarani Salman Al-Farisi. Salman sing asale kok Persia. Salman iki apa iki? Karepe statuse iki apa? Qala shadaqatun alaika wal ashabika. Pun iki sedekah kula dhateng panjenengan lan dhateng pira-pira sahabat panjenengan. Faqala mongko ngendika sapa sahabat Salman, shadaqatun yaiku sedekah alaika ing atase panjenengan wa ala ashabika lan ing atase pira-pira sahabat panjenengan. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi begitu ngertos bae niki sedekah irfa'ha ngangkata sapa sira ing hadil maidah. Fa inna mongko temusne kita iku lanakku ora mangan sapa kita as-shadaqah ing sedekah. Kanjeng Nabi langsung ngendika teng para sahabat, wis kono singkrihno. Moko aku iki gak oleh mangan sedekah. Sakire sing mangan sahabat-sahabate Kanjeng Nabi mboten tumedhar. Kala ngendika sapa Abu Buraidah rawine niku, farofa'aha. Kala ngendika Abu Buraidah farofa'a mongko ngangkat sapa sahabat Salman ha ing maidah. Akhire kali sahabat Salman mboten disalap teng ngajenge Kanjeng Nabi. Hari sahabat Salman ngerti, wah iki lek ngono bener iki. Tondo pertama bahwa Nabi di akhir zaman mboten nampi sedekah. Iki tondo pertama ternyata wis bener. Tak wae sedekah ora dipangan. Berarti iki wis oleh tondo pertama, tinggal tondo kedua dan tondo ketiga. Faja'a mongko temeka sapa sahabat Salman al-ghadda ing dina sesuk bimisli kelawan sepadane napa niku rutub. Eminjing dugi malih nggawa hidangan sing enten kurma telese. Fawadhu mongko nyelakaken sapa sahabat Salman hu ing rutub baina yati Rasulullah ing dalam antarane ngarepe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diparingne malih. Dari hasil ki ambek dadi budak menyisakan hasil diparingi teng Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, "Mau ta apa iku hadza iki rutub ya Salman? Iki apa iki? Statuse apa?" Faqala mongko ngendika sapa sahabat Salman, "Hadiatun yaiku hadiah laka maring panjenengan." Oh lek wingi sedekah, tapi lek niki hadiah kula dhateng panjenengan. Bab lek sedekah niku kan nggih ngresiki awak. Lek hadiah niku sebagai bentuk penghormatan.
Pakola mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi maring para sahabate Kanjeng Nabi. Ubsutu bebero sapa sira kabeh. Bahasan ngerti niki hadiah, Kanjeng Nabi langsung wis kono beber ken beber napa hidangan sing hidangan niki wau. Arek ken beber cara sakniki kon godhong gedang napa-napa tinggi mangan bareng. Sahabat Salman akhirnya wis bener. Tanda kedua bener. Lek hadiah gelem nampa. Lek sedekah mboten purun nampa, lek hadiah purun nampa. Iki Kanjeng Nabi ubsutu. Sing diparingi kan Kanjeng Nabi. Saambeng ngaten iki Kanjeng Nabi wis kono ndang dibeber nggon mangane terus dipangan bareng-bareng. Sebagian ulama ndawuh nih saking hadis niki nggih. Uang niku lek enten angsal hadiah, angsal rezeki. Terus enek sandinge sing semerap. Niki lek iso sandinge ya melok oleh bagian. Uang lihat cara wong dodolan iki uang dengar. Uang lihat. Sing diadiahi Kanjeng Nabi niki. Tapi Kanjeng Nabi ya dipangan bareng-bareng. Niki enten ndawaken sunate uang niku lek diparingi wong nyang ngarepe wong akeh iki sing nyang sandinge ya oleh bagian. Sumanadoro nuli ningali sapa sahabat Salman ilal khatami maring cap kenabian ala dhuhri Rasulillah ing atase gegere Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa amana mongko iman sapa sahabat Salman bi iklan Kanjeng Nabi. Teng niki redaksine summa nadoro, kemudian melihat. Summa niku cara bahasa Arab niku antara sadurunge kali kejadian niku jarake suwe niku ndamel summa. Lek ndamel fa niku gelis langsung, lek summa niku jarake tebih. Nah, menurut riwayat lintu sahabat-sahabat kan pun angsal dua tanda. Nggih niku Kanjeng Nabi mboten purun nrimo sedekah ning lek diparingi hadiah purun. Niki termasuk tanda-tanda Nabi di akhir zaman. Nah, tinggal tanda ketiga. Sahabat Salman sih penasaran bahwa enten cap kenabian. Niki piye carane ndelok. Andelalah mantun niku beberapa hari enten sahabat sing meninggal. Sing ajeng dikubur teng pekuburan Baqi. Harus sahabat Salman langsung teng kuburan Baqi. Mengambil posisi sing kira-kira mengko cedhek kalian Kanjeng Nabi teng mburine Kanjeng Nabi. Estu akhire ketika ajeng dikuburkan Kanjeng Nabi melok ngeteraken teng napa niku teng pekuburan mantun dikubur kan Kanjeng Nabi biasanya ndongakne mendoakan agar mayite diberi kekuatan iman lan sak teruse. Mergo mayit kan ditangleti malaikat mungkar nakir. Lah pas niku sahabat Salman teng wingkinge. Terus niteni endi? Kanjeng Nabi krasa. Lek sahabat Salman iki pengen roh cap kenabian. Terus slendange Kanjeng Nabi niku dibuka. Diselimpangin. Akhir saking wingkinge sahabat Salman saged mirsani. Wis berarti wis bener. 3 alamat sing dipesene kali pendeta teng Sam bahwa niki diantara tanda Nabi di akhir zaman. Mboten purun nrimo sedekah, lek diparingi hadiah purun, terus teng punggunge enten cap kenabian. Menawa mantun niku akhire sahabat Salman langsung iman syahadat teng ngajenge Kanjeng Nabi. Jadi pas niku wau dereng iman, tasih dereng mlebu Islam. Nah niki fa'amana bihi. Akhirnya sahabat Salman iman mengucapkan 2 kalimat syahadat tengah jenenge Kanjeng Nabi setelah melalui perjuangan sing panjang niku wau. Lah niki bertahun-tahun nggih. Nggih ceritane cedhek ngeten iki tapi jane bertahun-tahun sahabat Salman niku madosi Kanjeng Nabi melalui pesen pendeta-pendeta Nasrani sing wonten tanah Syam. Wa kana lan ana sapa sahabat Salman iku lil Yahudi kedue wong Yahudi.
pada waktu itu sahabat Salman masih menjadi budaknya keluarga Yahudi. Setelah sahabat Salman mlebu Islam, Kanjeng Nabi mulai seneng dengan sahabat Salman. Kanjeng Nabi tiyang sing makrifat bahwa niki termasuk wong sing tulus mlebu Islam dan nanti akan punya jasa besar terhadap Islam. Pastarau mongko nuku ing sahabat Salman sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikada wa kada. Bikada kelan mengkene wa kada kelan mengkene apane dirham ala ayak ridho ala ayak risa ing antase yen to nandur sapa sahabat Salman lahum krono are Yahud nakhlan ing wit kurma. Terus Nabi berusaha membebaskan sahabat Salman dari status sebagai budak. Akhirnya Kanjeng Nabi ndugeni juragane wis diakati. Wis Salman iki merdekakno tak wehi sekian dinar. Sekian beberapa auqiyah, beberapa dinar. Itu pertama, kedua janji bahwa sahabat Salman akan menanamkan itu setelah mulai negosiasi kali yang Yahudi pokoknya dijoli sekian dinar. Kemudian ditambah sahabat Salman akan menanamkan 300 pohon kurma untuk keluarga Yahudi niku. Ayo sepakat Kanjeng Nabi disepakati. Nabi sebagai pihak sing negosiasi menyepakati sahabat Salman akan memberikan cicilan sekian dinar, kemudian akan memberikan tanaman napa niku kurma 300 pohon kurma. Fayak malah mongko agawe sapa Salman bi ing dalem nakal kata tut ama sehingga bisa den pangan apa nakal. Sehingga sahabat Salman mulai menyiapkan lahan seperti setelah dibantu oleh beberapa sahabat yang lain urunan untuk menyediakan lahan sehingga nanti bisa ditanami 300 pohon kurma. Mergo wong Yahudi ya pinter, wong Yahudi ngerti bahwa sahabat Salman ini sangat berharga bagi wong Islam. Kok bukti sing negosiasi langsung Kanjeng Nabi sehingga menjual mahal. Sekian dinar ditambah 300 pohon kurma. Nah, lek 300 pohon kurma ya tentu sak tanahe. Fa ghorosa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nakhla illa nakhlatan. Setelah tersedia lahan sahabat Salman sudah bisa menyiapkan 300 bibit. Terus sing nandur bibite niku langsung Kanjeng Nabi. Illa nakhlatan angin wit kurma wahidatan kang siji. 300 niku sing 299 sing nandur langsung Kanjeng Nabi. Sing nyeleh bibite teng tanah niku langsung Kanjeng Nabi. Kecuali sing setunggal. Warasaha nandurha ing wahidah sapa Umaru sahabat Umar. Sing setunggal niku sing wangi Sayyidina Umar. Engko perjanjiane lek sing ditandur ngantek uwoh, lek uwoh engko berarti sahabat Salman merdeka. Fakamalat mongko metu wae apa anak wit kurma min amiyah saking taune nakal. Ning walam tahmilan ora metu wae apa nakhlatun wit kurma siji. Mbasan pun setahun akhire woh 299 woh. Sing sitok niku mboten woh. Lah Kanjeng Nabi mboten ngerti lek sing sitok niku sing nandur Sayyidina Umar. Prasane Kanjeng Nabi 300 sing nandur Kanjeng Nabi kabeh. Mbasan wis wayahe woh didelok Kanjeng Nabi kabeh woh kok siji tok ora woh bahkan garing. Pakola mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mau te apa iku saknu hadin nakhlati tingkai iki kurma. Iki piye kok sing sitok gak uwoh? Iki apa bibite sing gak apik apa piye?" Pakola mongko ngendika sapa Umaru Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, ana ta ingsun iku waras duha nandur sapa ingsun ha ing nakhlah." Ngeten Kanjeng Nabi, sing garing niku riyen sing nandur kula. Akhire fanaza mongko nyopot jebol ha ing nakhlah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing garing niku langsung dijabut Kanjeng Nabi. Fa ghorosa mongko nandur ha ing nakhlah sapa Kanjeng Nabi.
Fakamalat mongko metu wae apa naklah min amia saking taune naklah. Bar niku genten ditandur kiambak Kanjeng Nabi, terus tahun bar niku metu wae berarti pun genep 300 sehingga sahabat Salman saged merdeka. Mukjizate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku pengin sing merdekane sahabat Salman niku lewat tangane Kanjeng Nabi mboten enten liyane sing iso bercampur. Nah, karepe Sayyidina Umar mau ben iso melu berjasa memerdekakan sahabat Salman. Akhirnya sing sitok tanpa sepengetahuan Nabi ditandur kalian Sayyidina Umar. Ternyata malah mboten dukul. Masa dijabut Kanjeng Nabi diganti langsung tahun ngajengi dukul sehingga sahabat Salman saged langsung merdeka. Nah, ternyata betul bahwa sahabat Salman akhirnya dados sahabat sing sangat berjasa terutama dalam perang Khandaq ketika tiang Islam niku napa niku ajeng diserang saking Mekah dikeruyuk oleh sekutu tiang Mekah, kemudian Arab pedalaman, terus tiang-tiang Yahudi Bani Quraidah lan sak teruse. Nah, tidak mungkin untuk menghadapi saking kathahé pasukan musuh. Akhirnya jalan satu-satunya melalui usul sahabat Salman niku digali parit. Zaman itu termasuk strategi sing dereng nate dilakukan di bangsa Arab. Lah sahabat Salman itu kan asale Persia, pun malang melintang, Persia sampun nate dijajah. Kok kiambake kan umure dawa. Umure kathah wis wong kuno. Sehingga pengetahuan perang juga kathah sing semerap diantarane taktik strategi mempertahankan dengan cara sing ngoten niku wau. Akhirnya dalam perang Khandaq disetujui kali Kanjeng Nabi lan para sahabat segera membentuk parit roan 6 dina niku awan bengi gantian sebab lek punjul saka 6 dina engko selak pasukane sekutu teka teng Madinah. Diharapkan sadurunge teka pun tercipta parit sehingga boten saged melem masuk teng napa gerbang Madinah. Ternyata bener 6 dina pas parit niku pun dados. Sehingga akhirnya pasukan musuh mboten saged nyerang teng Madinah namung ngentosi mawon. Akhirnya enten-tenan mboten terjadi perang. Ngantos 1 bulan lebih terus akhirnya Gusti Allah nuruni topan badai sing membuat pasukan musuh kocar-kacir wangsul malih. Ini sahabat Salman. Nah, iki termasuk semerap khotamun nubuwah niku wau. Nah, semerape kiambake nggih mulai zaman riyin bahwa ternyata ciri-ciri cap kenabian itu pun wonten teng kitab-kitab mulai kitab Taurat, kitab Injil dan seterusnya. Haddasana nyeritani nang kita sapa Muhammad ibnu Basyar. Haddasana nyeritani nang kita sapa Bisr ibnul Waddah. Haddasana nyeritani nang kita sapa Abu Akil Ad-Dawraqiyu an Abi Nasrah Al-Aufi qala. Satu takon sapa ingsun Aba Saidin Aba Said Al-Khudriyah an khatami Rasulullah saking cap kenabiane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni ngarepaken sapa Abi Nasrah khataman nubuwah ing cap kenabian. Abu Nasrah niku tabiin. Niku nate tanglet teng gurune namine Aba Said Al-Khudri seorang sahabat tanglet. Jane cap kenabian niku dos pundi modele. Faqala mongko ngendika sapa Aba Said Al-Khudri, kana ana iku fi dhuhri ing dalam gegere Kanjeng Nabi apa bad'atun sepotong daging nasizatun kang medukul. Jadi kados daging sing menonjol. Ini wau enten sing ndawaken kadang warnane niku rada kemirah-mirahan, kadang niku rada ijo kehitam-hitaman, ijo tuwek ngoten niku. Kadang warnane niku ireng kados andeng-andeng. Terus di sekitar niku enten rambut-rambute niku. Haddasana nyeritani nang kita sapa Ahmad Ibnul Mikdam. Imam Ahmad Ibnul Mikdam rupane Abul As'as Al-Ijliyu Al-Basriyu qala. Ngendika sapa Ahmad Ibnul Mikdam
akhbarona kabar nang kita sapa Muhammad bin Zaid an Asim al-Akhwal an Abdullah bin Sarjisa saking sahabat Abdullah bin Sarjisa kala ngendika sapa sahabat Abdullah bin Sarjis ataitu tau nekani sapa ingsun sowan ingsun nekani ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa kalih utahi Kanjeng Nabi kufi nasin ing dalam golongan min ashabi saking para sahabat Kanjeng Nabi. Sahabat Abdul bin Sirjis niki nggih sami meh sami kalian sahabat Salman. Kiyambake penasaran kalian cap kenabiane Kanjeng Nabi. Mereka termasuk sing menjadi ciri khas Nabi akhir zaman niku enten cap kenabiane niku wau. Are Kanjeng Nabi didugeni pas niku Kanjeng Nabi lagi duduk-duduk kalian para sahabat. Padur tu mongko mubeng sapa ingsun. Hakadha kaya mengkene min qalbi saking burine Kanjeng Nabi. Ketika pas dugi kiyambake niku posisine teng ngajenge Kanjeng Nabi. Kiyambake munyer supados angsal wingkinge Kanjeng Nabi. Kersane saged mirsani cap kenabian niku wau. Fa'arofa mongko ngerti sapa Kanjeng Nabi alladzi perkara uridu kang ngarepaken sapa ingsun. Lah Kanjeng Nabi krasa. Kanjeng Nabi niku nggih nabi, kan tentu nggih makrifat. Iki wong iki paling pengen roh cap kenabianku. Bab Kanjeng Nabi nggih lek tiyang sing pengen semprap nggih didudui. Mergo niku termasuk cap kenabian, bukti kenabian. Lah bukti kenabian niku kudu diduduhne. Termasuk pemane sifat wajib Rasul iku sidik, jujur, jujure ya kudu diduduhne. Amanah kudu diketokne. Tabligh ya kudu diketokne. Fatonah kecerdasane kudu diketokne. Lah di antarane ciri kenabiane Kanjeng Nabi sing mboten digadhahi nabi-nabi lintu nggih niku cap kenabiane wonten teng pundhake. Sehingga ketika enten tiyang sing pengen semrap Kanjeng Nabi ya kudu nduduhi. Mergo niku lumayan bukti sebagai tanda kenabian. Nah niku wau tiyang niki wau ngoten niku wau. Pengen eroh cap kenabian niku wau sehingga mengambil posisi teng wingi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pun krasa. Iki paling pengin eroh cap kenabianku. Akhire fa'alqa mongko nibaaken sapa Kanjeng Nabi ar-ridha ing slendang andhori saing gegere Kanjeng Nabi. Akhire slendang sing bebet teng gegere tiyang Arab kan kadang lek ndamel pakaian kados pakaian ihram niku. Nah, kadang namung bebetan ngandhap terus nginggile diwahi bebetan malih slendangan. Lah ini langsung dibuka Kanjeng Nabi. Selendangnya disingkapne sehingga ketinggal cap kenabiane niku wau. Para itu mongko ningali sapa ingsun maudhi al khatami ing panggonane cap kenabian, stempel kenabian mau. Ala katifai ing atase welikat lorone Kanjeng Nabi. Jadi niki sing geger pundak sing rada dhuwur sing kiwa. Ini di antara dua pundak ning lebih dekat teng pundak sing kiwa. Mislal jum'i kalih sepadane gegemane tangan. Jadi kok jum'i niku kok tangan digemeni ngeten. Jadi kados sak menten harus daging tumbuh kados sak menten, harus menonjol sak menten. Nah, sak gemane tangan. Khaulaha iku ana kiwa tengene jum'i ya. Hilanun utawi ya kaya apa? Kaya rambut-rambutan. Kana kaya-kaya temen sedune jum'i iku salilu pra-pra jerawat. Dadi kaya jerawat kathah sing menempel teng geger niku. Bentuke ngono. Dadi kalau daging-daging cilik sing menonjol-menonjol sing menyatu ngoten niku. Parojak tu mongko bali sapa ingsun.
hatta stakbaltu sehingga amrih madhep sapa ingsun mapak sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Fakutu ngucap sapa ingsun, wa faro muga-muga ngapura sapa Rasulullah laka maring panjenengan ya Rasulullah. Bariku pun marem yakin saestu lek niki nabi akhir zaman pas ajenge wangsul niku madhep teng Kanjeng Nabi sakring ngendika ngeten iki. Kanjeng Nabi mugi-mugi Gusti Allah paring ngapura dhateng panjenengan. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi walaka lan awakmu ya muga-muga di ngapura Gusti Allah. Ini mboten napa? Ndongakne Kanjeng Nabi ghafara niku mboten napa-napa. Mboten berarti kok Kanjeng Nabi niku gadah dosa mboten. Jadi tiyang istighfar niku mboten kok kagem tiyang sing duwe dosa mawon. Keranten Kanjeng Nabi niku mawon nate dawuh bahwa kiyambake minimal istighfar niku sedina ping 70. Bukan berarti Kanjeng Nabi gadah dosa. Bab daya ulama niku tiyang istighfar niku lek tiyambake gadah dosa, dosane dilebur kali Gusti Allah. Lek kiyambake mboten gadah dosa, sing dilebur ibuke. Lek ibuke gadah dosa dilebur ibuke. Lek ibuke mboten gadah dosa, nggih dosane bapake. Lek bapake gadah dosa, dosane bapake sing di ngapura. Lek kiyambake mboten gadah dosa, ibuke mboten gadah dosa. Terus napa niku bapake gadah dosa, mengke lek dulur-dulure duwe dosa, dosane dilebur. Nah lek niku mboten gadah mengki kali Gusti Allah dihitung sebagai amal apik untuk meningkatkan derajat ini wau. Sehingga kados Abdullah bin Sirjis niki ndongakne supaya Kanjeng Nabi di ngapura kok mboten berarti Kanjeng Nabi gadah dosa mboten. Karepe supados Kanjeng Nabi semakin kathah kebaikanipun semakin tinggi derajatipun. Mergo istighfar niku ngoten niku wau buktine Kanjeng Nabi dawuh tiap dinten minimal istighfar ping 70 sebagai bentuk ungkapan syukur Kanjeng Nabi dhateng Gusti Allah. Mulane donga napa niku wong salat senajan wali sing tingkatane dhuwur sing ra duwe dosa nggih pangkal lek wayah donga di antara dua sujud nggih mesti Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni. Pangkal mesti enten Rabbi firli. Gusti kula jenengan ngapura senajan kiyambake misale mboten gadah dosa. Sebab istighfar niku ngoten niku wau kanggo menghapus dosane kiyambak utawa wong tuane utawa keluargane lek ngoten-ngoten berarti dados amal sae kagem kiyambake utawa ningkataken derajat kiyambakipun. Faqala mongko ngucap sapa kaum astaghfar apa ta nyuwun ngapura nyuwunaken ngapura laka maring sira sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bar Kanjeng Nabi pun mboten enten tiang-tiang sing mireng wau langsung dugeni Abdullah bin Sis. Wah kok penak men awakmu dijalukne ngapura karo Kanjeng Nabi. Mergo wong lek didongakne di ngapura Gusti Allah sing dongakne Kanjeng Nabi mesti disembadani karo Gusti Allah. Kok penak men kowe. Faqala mongko ndika sawab nam yo. Ya ngono kuwi Kanjeng Nabi mau pancen ndongakne supaya aku oleh ngapura. Ning walakum lan maring sira kabeh. Tapi ya ora aku tok mau jane sing jaluk ning ngapura. Awakmu barang ya termasuk dijaluk ning ngapura karo Kanjeng Nabi. Sumatalan limaos sapa sahabat Abdullah bin Sarjis hadil ayata iki ayat. Wastaghfir lidzambika walil mu'minin wal mu'minat. Wastaghfir lan nyuwun ngapura sapa sira lidzambika maring dosa sira walil mu'minina lan maring para mukmin wal mu'minati lan para mukmin wadon. Nah, teng ayat Al-Qur'an kiambak kan dawuh ngeten iki.
kowe njaluk ngapura kanggo dosamu ya kanggo wong mukmin lan mukminat bahwa wong niku ndonga niku termasuk di antara sebab gampang dikabulne Gusti Allah lek ndongane mboten kagem kiyambake mawon ning wong liya nggih dikatutne iki karepe wastaghfir lidzambika wal mu'min wal mu'minat mula Kanjeng Nabi ketika ndongane ngapura niki mboten namung teng sahabat Abdul bin Jazis tapi liyane barang ya melu dikatutne senajan pas sing madhep niku Abdullah bin Jarsin bab niki donga sing kaitane kalih maghfirah lek maghfirah niku lek saged ana kan diware Kanjeng Nabi astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukil wajibati aliyah wali jamil muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat mereka donga sing kaitane istighfar niku sing apik mboten kagem kiyambake mawon tapi lintu-lintune nggih dikatutne ya wastaghfir li dzambika walil mukminina wal mukminat dan kerang langi nyuwun ngapunten kata akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.